Nah, Ngene iki kita santai diam menjalani dengan senang. Apa ana pitik lanang ngendhok? Pitik lanang ngendhok ana? Ana kowe ngendhok. Ya iki sing ngendhok iki. Ini kan meneng wae. Kan sing ngendhok apa wae? Ayo. Ini yakin kowe ora ngendhok? Duwe. Duwe ya wis. Ora ling maksude pitik ngendhok ki ngendhok sing wujude ndok tenan. Iya kuwi ndok loro. Nek ora ana abang putih iki. Ora bejaji ya. Busi sisan. Iki aku mau pateni kene. Iya sapa sing ngangkat bicara. Lah sesuk tak omongke ya Pak ya. Mbok tekan goro-goro mbok limbang tok meneng wae aku. Aja ngono. Kok dadane aku pring dilancipi. Apa? Tumbak cucukan. Oh, bakune dhewe iki bisa sampai sekarang itu kan kersane panitia sing penting iso menghibur. Melu tirakat. Ayo kok mau takon. Kasar sekali Anda sebagai laki-laki. Kamu mau takon. Apa sih? Mau takon lele. Ya akan manut sampean. Iya, wis to sing penting sekarang seneng-seneng. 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 Ngono lho, ngono dibahas lho. Iya, nanti yo dibagi-bagi nih iki isih ana duit kok. Oh nggih. Bapak-bapak yo yang bapak-bapak. Saya masih berapa duitnya? Tak cek dulu. Engko ndak tak gawa mulai ya ta. Oh, sindene yo arep. Sindene yo arep. Yo wis sinden dulu yo, sinden 2. Sinden 2. Yo sinden 2, maju. Yo sapa sing arep maju? Sapa sing maju sapa tak tunjuk. Cepetan, yo cepetan. Yo, Mbak Indah. Iki wis duwe wayang, wis duwe apa-apa kowe aja maju. Mbak Indah karo sapa? Ayo. Ya Mbak Indah Bu Sri. Monggo. Bu Sri. Monggo. Lho kan mau dereng minggah lho, Bu. Ayo. Mboten napa-napa mriki jumeneng. Wani mau piye? Ayo Bu Sri, ya Bu Sri. Tak kasih dulu barangnya Mbak Indah, ini dari Sabita. Ya, satu lagi. Aja kalungke kuwi. Aja kalungke kuwi. Lah apa? Kemandarani kaya sing diomongke mau lho. Apa piye? Kok dikalongke kuwi apa? Monggo Bu. Mah. Mriki Bu. Mboten. Malah. Mbak Ariyanti. Betul Mbak Ariyanti. Mandap. Nggih. Ora apa-apa. Iki nek ngalungi Mbak Ariyanti kudu gondo. Lah ngopo? Ya, ini ada Mbak Ariyanti sama Mbak Indah. Oke, ini apa ini yang lagi dikalungin ini namanya apa? Boleh dijawab bareng-bareng dulu dong. Ya, Sabita. Bumbu Sabita rasa sapi. Kira-kira dinggo masak apa Mbak? Masak sop dong. Masak Mbak Indah? Iya. Masak gareng. Masak gareng. Dagingnya apa? Daging celeng? Malam hari ini ketelah gareng celeng tenan. Iki gara-gara sampean. Saiki Disyukuri. Sing main jenenge wong kondang lho ora main-main. Nek sampean ngono Ki Jumbo Siswanto. Aku asline biyen jenenge Siswanto. Gareng bawen celeng. Kok pawaan banget. Iki ora ini tidak sengaja. Tadi kan cuman saka wajah rai putih dibanjurke rai ireng. Ireng ngono aku ono jadilan celeng kok malah kaya celeng ngono. Nonton iki nyebut aku gareng celeng. Kudu aku masyarakat Masyarakat setuju wis. Setuju aja guyu kabeh. Berarti kowe dijuluki gareng wondo celeng. Mak dadi kondang. Matur nuwun nggih Mbak Elisa nggih. Damel niki damel masak bumbu napa? Sop daging celeng. Nggih. Matur nuwun. Oke, kasih aja yel-yel sedikit buat Sabita. Sabita apa gitu. Yang ora kei. Yongko lelan ini kan buat kakung-kakung habis ini. Oke. Sabita bumbu sahabat kita. Yeay. Sabita kalau masak harus pakai Sabita biar new. Ya, oke. Makasih. Pasen lanang ngono padahal ora tau masak. Ya dinehke bojone to. Berarti ora tau sobo dapur. Sabita buat istri setia. Oke, satu. Elek yo. Elek rape ora. Setia. Wis setia apa? Berarti setia ora? Sabita buat oseng-oseng